Kesane anake lair ati jenenge Siko kok. Lah Siko apa? Sukimin Kangko. Matur nuwun adikku sayang kedua-duanya, Mas Kangko, Mas Butut. Panjen anggere prais ngene iki. Nggih. Nggih. Mau do banding-bandingan subscribe apa? Delok yo kending apa piye. Niki wae estune kula mboten badhe mriki ning gandeng ingkang kagungan dalem menika Pak Ustad. Nggih. Berabad kula. Alhamdulillah lah. Badhe sungkem ngalap berkah kalian alwala. Amin. Nggih. Nggih. Manten ugi kula nggih Pakde, wong nggih gandeng karo Pak Ustad kula nggih. Tak tekati rene. Nah, iya, alhamdulillah. Iki jenenge persaudaraan abadi. Wah, penting kowe ngerti aku lah. Iya, aku tak ketek-tek. Niki mau ketika dose Pak Ki Mariono Ibrahim nggih rawang kamar kontor. Kamar kontor nggih, maru iki tebih dalemipun. Monggo ucapan selamat saking Mas Kangko kagem Alfalah monggo. Nggih, matur suwun pun. Dere wungon dalu menika ndedonga sesarengan kemawon Mas Bagong. Nggih. Mugi Pak Ustad Alfalah tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun nirboyo nirsang soyo. Amin. Pinaringan sehat kuat selamat nir ing sambikala Alfalah soyo ngrembaka anjayeng bawana. Tepuk tangan untuk Alfalah. Amin. Matur nuwun, aku lo gemben nggih nenggani jenengan ringgitan nonton Mbak Hakim. Oh nggih, nggih sembah nuwun Pak. Nggih. Salam kagem Romo Yai Haji Sukron Suwondo. Nggih. Menika sawek mirsani lewes streaming. Oh nggih, nggih, nggih. Sae nggih, mengke kapan nonton gentenan kari Pak. Nggih. Sembah nuwun. Biasane tiga Pak, niku tiga maju bareng. Oh mboten. Nggih, sak wanci-wanci kula Mas Putut, Mas Bikin iki genah lek remuk kabeh niki mongke. Nggih, sae. Diagendakan mawon niki. Nggih, nggih. Lambemu. Nggih. Mboten jenengan mau langsung ten wingking mriki niku pikantuk pikantuk snack mboten. Oh, samun, samun, Pak. Samun, samun wonten. Nggih. Sampun, sampun mikir. Mboten pikantuk snack mriki kajeng panitia. Oh, sampun mikir perkawis menawa sampun beto piyambak kok. Nggih. Ajan mriku monggo. Eh, Mas Tiga. Monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika ugi nderek mangga ibadya dumateng Bapak Ustaz nggih Alfalah menika tansah anjayeng bawana. Amin. Amin. Lan ugi kalawa pikantuk salam saking Bapak Haji Anum Suroto. Oh nggih saking Pak Anum. Saking Bapak nggih. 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 Nggih, gentas Mas Butut ing kemari mangadikan monggo. Monggo. Anu mesakne niki banci loro ra payu niku. Kaya ra entuk. Nggih, nalika butut donga Pak Ustaz mugi-mugi sukses sedayanipun. Amin, amin. Nggih. Ya. Wite malah loro malah angkrem nyapa. Kosek sampean kudu ora ketang. Ya ning pawangono lintang. Ya, Dut. Aku nerati kancane asem. Kabeh jelek. Lah masa kabeh lanang kok ya. Sing endi? Mas Butut menika biasanipun nek piyanten putri sampun biasa. Oh ngono. Dados menika badhe nyobi kan. Apa jajal? Nggih. Sawa iki ta? Pun jelek nek arep piye. Salah siji lah. Pokoke siji. Pri apri, tantangan opri. Siji wae. Aja loro. Nek ngene iki jajan opri. Seta nek ngene iki lak bojone Kakko gak cemburu. Oh, kemara nyoto. Biasane nek liyane ora mak perang. Nah, iki wis arep dikapake karo tanggo saman, Pak. Iya ra, Pak? Lho. Ya. Ya ning tawang. Ana jane Om Kangko. Kene. Wis aman wis gendah wae tok kapak-kapakne wis suara mengandung borak. Iki kok suaraku apik iki suaraku om iki. Iki mikke bintang tamu ya. Elok tenan. Angger kuning enak bintang tamu. Bintang tamu. Eh.
gandeng tangane. Patut. Patut kalau Om. Yakin Om, patut tenan Om. Dibotora. Kata ingkang komen bangani karo bu duwi malah patut karo minggu. Karo bu duwi mung diunek-unekke wae. Apa iya kok? Gak mesti. Gak mesti. Angger ora salah ya ora diunek-unek. Lah iya. Ning anu kok bar-bar wayangan ndek ben sufran kae lho. Heeh. Karak ya bintang nak ya mimin lho. Heeh. Lah kae kangko karo aku kuwi arep Mas. Piye? Aku isih rada piye to karo mimin. Waduh. Ambek dilanjut mawon to, Pak. Ya kapan-kapan. Lek saiki awakku ora patek fit. Apa arep biliat po piye? Biliat. Ya Om. Malah bentek. Nggih, matur nuwun Pak Ustaz. Ya Om. Ya, monggo Mas Jatmiko genti sing suarane lho. Lah, apik. Wong ayu. Aku ngenteni Apri rasa sok jaim karo putut biasa wae. Pokoke bengi iki sing aman wong telu iki meng aku tok. Gak iso. Kae ditutke, ketutke aku merdeka. Wong lanang opo tutke iki? Oh, ngene bebas ya lah. Lambemu. Wae ora ngetutke kowe wong nang kono golek dhewe. Aku ora mau ngono jane. Iya, Mas Ento, Mas Ento. Ayo sam. Ndang kowe. Tekan ndi kowe? Marang Mega. Marang Mega. Engang koso. Iki mikir karo nyawamu malah larang mikir gitu. Ciceng. Ayo Mas. Sontak kon wartaning regi buat pandemen Ki Putut, pandemen Ki Kangko, Ki Jatmiko menika inilah profil-profil idola panjenengan. Aslinya randalang ya ganteng-ganteng, bagus-bagus. Nek bengi iki anu mboten dalang. Tur tertib-tertib. Bengi iki namung tukang streaming sedaya. Lah nggih. Ya. Janji. Janjiku eleng. Sumadat rasing tias ingsun. Aku ki nyawang kanggo karo mimin kaya wong bar kepaten. Lha nyapa? Meneng telat. Aja nek wis karo mimin adiku wedok duwe wis ikhlas tenan. Wah, ikhlas lahir batin. Ora napa Pak Dik, mboten serah nek niku pun merdika. Malah kon bungkus ae ngono to. Dibungkus ae. Iki sing nyuwara piano apa aku? Oh. Silet, silet. Mbok kula dingotenke to Pak Puto. Ora sudi. Malah gila. Ne Mas ingsun. Para sapa sinat senan bumi langit terakhir bareng nane nane ukur wong telu. Ya. Ji rok lu. Tak. Se. Sapa ki mau? Bener kabeh lho ki bojane. Coba urut piye? Janji. Tangis. Tangi bener Mas Atmi kok. Tangi. Bener Mas Kangko. Tangi. Pas. Ayo bareng yo. Ji rok lu. Tangi. Se. Sapa iki mau jane iki? Iki tak mlebu ning YouTube iki. Ning jeder aku seneng aku. Maleh. Nene. Tangi sing tiang.
ngenteni padang rambulan. Tepuk tangan untuk tiga dalang, tepuk tangan. Matur suwun nggih. Sampun dipun lajengaken. Pun monggo pun anu terusaken le ngurusi streaming. Nggih, tolong sesat, Dik. Anu medun sik ya. Iya. Sayang sik no. Sayang sik no. Nggih, Kang Mas. Sayang sik. Nggih. Kok sayang sik to? Nyun sewu. Ayo. Ngimpi mawon mboten saged cecakatan karan panjenengan. Ternyata Al-Falah menika saged menyatukan semua lini. Hati kita menjadi satu. Menyatukan balung apisah. Ternyata dengan media budaya menika saged menyatukan berbagai karakter. Iso nyatukan balungan kere kemono. Kang Mas. Kedah kados pundi kula ngaturaken raos sing mana? Silen iya, Mbak. Iki jare wis 3 wulan. Menika 3. Nggih. Jadi mangke lo tren sinten mereka putaran. Lo lo. Atas urut penjaringan kalian Mas Bagong. Lambemu, culek. Ini kurang asin mau buang tilas jaringan cara megarek kau nemu. Oh iya. Buat nopo nopo. Niat mawon jaringan kan sok pikantuk putra sampir. Sampir. Lah, datu buat nopo ini nambah rezeki. Kayak semakin banyak melakukan kebajikan saya yakin penjaringan banyak rezeki. Nah, tadi santai ya. Ripon santai. Pokoknya kayak santai, gue tua tua ya. Tua tua ya, memang kemeng mau ngomong, penting ada tas ya. Niki sene anak lahir di jenenge Siko kok. Lah Siko apa? Sukimin Kangko. Wes.